Dungaren bos. Nggawa buku, dane koyo wong penting ae. Jakit guru to ta sing nggo buku maki aku ya wong penting. Penting opo? Wingi ku Pak RT ku nang omah. Ya. Terus aku iku dikongkon narik. Awakmu lak wis ngerti ta aku iki sapa? Iya, nek sampean juragan Kaloko. Lah iya aku Terus? iki duwe ewang awakmu ya beneran yo anu. Terus Masa gak ngerti? Ya daganganmu ta saiki. aku maneh. Iya. Aduh, wis. Wis tak ojo kagan rame ya sing penting. Lho, Ya wis gak apa-apa nek aku dan tapi ya kudu ono. apa maneh? Ya biasa ta, Bos. Aku gak penting ngerti lah ngono niku. Duit. Duit ngono jelas no. Duit aku wis ngerti lah wis mang sing ngerti ngomong ngono iku. Tapi ngene, Kang. Wis anus. Masa aku kate narik, jerakan iku narik iku lho, den di Maluku. Duh, Maluku iku Kang ya, nek kulone Papua kono lho. Rotok ngalor titik. Yo nek kono iku malumu. ndak. Ayo jagoan kono wis sik, mbek Wis omongan. ayo. Wene ngadeg mek. Kono lho. Kejut Entertainment. Ngene Kang. Aku duwe ide. Iya. Ya apa nek wong-wongku sampean talangi kabeh. Mun sampean centangi kabeh. Terus? Lak penak ah sampean. Sampean yo gak izin. Ya apa? Wis ta lah. Kowe piro? Sajane idemu iku bagus. Tapi ya apa maneh? Terus. Tapi apa? Daripada izin lho, sama dadi juragan. Lah, pikirin ta. Saya keteng 76 iku. 76 kakak. Ono piro iku hitungan coba. Mek piro sih, Kang? Mek 3.800.000. Saiki sama dadi juragan yo. 3.800.000 sama laku dhewe izin sama juragan Kaloko lho yo. Mek ketara sakmono, 3.800.000 mekan. Ya satu-aturan dhewe wis, apa jare awakmu? Enake apa? Sing penting aku gak izin. Ngene, Kang. Gak apa-apa wis aku sing mlaku. Iya, ya wis. Tapi iku mah yo, 3.800.000 daripada dikena nang uang. Wis, sing 3 jutae kena aku. iki kok kaman. Saiki ya. Terus lek Pokoknya 3 juta iku nang aku lho ya. Gue sing ngurung tenang sampean. Daripada sampean isine ya. Apa jare awakmu? Temenan, Iya. ikhlas. Iya. Ya ngene. Perkara duit timbang aku izin. Ya ngene. Wirang Pak RT iki apa? Yunus wis kadung mikir, iki titik brodol. Winginane juragan situ. Saiki juragan potong. Duit kabeh iku lur. 10 juta lho ya. Temenan ya iki dhewe ya. Oke. Cek, tak hitunge, kok sampean goroi. 3 juta temenan iki. 3 juta, deal. Iki sing 800, Iya. gak apa-apa wis kayak sama ae. Oh ngono ya. Cukup nek iki kan. Temenan cukup. Regul iki anjen lek nang duit. Oh, Ya iya apa ya sih tapi kan? aku timbang izin yo. Ya ngene kan. Kabeh iki iso beres, iso mari nek ana kenekane iki. Wis ta lah. Masa yo iki pas duit ta yo opo. Gak sepiro kan duwe sakmene mekan. Ya wis ngono ae wis yo. Beresno yo. Oh siap, Bos. Wis aku tak anu. Oke, siap. Mari. Ini. Waduh. 3 juta iki lho, 3 juta. Wih, anu nyok. Kontake aku gak sido melok. Anu kok kari Joko tawamu habis zuhur ya. Loh, aku lagi dewean kan.
Loh, Cak Cong lu gak sido melo apa? kak. Oleh mang. Oh, ya wis awakmu tok gak apa-apa, sing kari munggah noto buane didik. Yo ngomong dia rapopo. Aku lama dhewe lagi. Gelem ta ora kan iki? Yo kan. Ya wis tentang budal, aku tak muni jagung dik itu ya. Eh, Dalde kuwi awak. Loh, masa iki jarine juragan iku saksakan kari ngunggahno. Wah, opo iki? Wah, melon iki paling. Delok isi. Loh. Juragan gak genah. Klopo iki ta jarine buah yu. Halo, Gan, apa wi? Cari buah saksakan iki ya? Lah ya iku buah bunder-bunder iku ya. Buah klopo iku. Walah Gan, tak kira lek melon mang iki Gan. Tibake klopo. Wis ndang usungan ojo protes ae. Walah, oke, ya wis Gan. Duh, juragan koplak iki. Tak kira lek buah kok rambutan tah melon ngono. Ora, buah klopo. Oh niki yo ngene. Salah aku dhewean Cak Cong gak melok. Obol ya anjir. Wis tunggano ae jeneng mari. Ya apa wi? Wis oleh bayaran atau juragan foto? Durung aja tuh. Hmm. Sakjane aku yo saiki kok nang omah juragan. Kok cukup bayaran awake dhewe. Iya, aku yo durung wi. Lah iki aku nganti ngelinting bako iki. Tak yo itu. Aduh, si Jan. Oh, gak Podo ero. wae lho, aku yo nglinting Mal- baku kan Ayo melasi awak. Ate rono ta? Iya ta mari ki ayo langsung rono. Yo bareng-bareng ngono. Iya. Yo bareng. Yo awake dhewe terus yo. Dipangan dikik satu perjalanan nang juragan bodong lho. luwe aku dhewe. Aduh, Jan. Tuh gleding yo. Oke. Oh, ngene iki juragane gak ruwi lak awake dhewe 11 iki. Lah juragan iso ngene. Yes. Wong kan ngongkon duwe akeh. Heeh. Ngono gak langsung dikeki. Heeh. Walah, Kon gak ngebon ta? nah aku dah Heeh. musik kok delok kemarin. Aku rasa luyu ini lek kongkon juga surat apa? Bayaran. Oh iya. Ayo wis. Kuwi mbak kune. Jangan Kelokan kon. No, juragan bodong biasa ngetokno rokok. Masuk. Iya, Oke, Cak Cok. sing Oke. enak iku lho sing alus iki lho. Wih, kok ono Yunus iki? Lah yo iku. Lapo arek iku nang omahe juragan bodong. Yesus. Yunus saisane juragan itu. Iya, Ingin cairan paling. paling ate utang paling. Ada utang. Yo, Pak. Yesus. Lah apa rek ambil ngambil dekor rek mlebu. Oke, kan.
Sandi iki nang Yo. Perseo. Belum tuh. Terus awakmu semangat iki? Ya lumayan kan. Saking apa lo ambil juragan aku. Apa deh? Biasa kan. Kulit. Wih, sing kate kok duwe iku kan awake dhewe. Sing oleh duwe kok Yunus. Utang paling Yunus. Utang. Ya bayaran ta. Lho aku ambil bos iki ono bisnis. Ya bos ya. Anak buahku. Ya wis. Yuk. Aku kan itu lalapan. Oh. Ngomong mari-mari iki lalapan nang mateng ngene iki. Ya wis hati-hati. Yuk. Ya. Oh iya. Iya, anak buah bos kocek sombong, kocek temenyek. Weh. Kok pelunga-pelungu ae ono apa sih, Rek? Enggak, kan aku ditakon. Apa Ono nopo? perlu apa? Yunus iku kok mrene kok moro-moro bayaran sakmono kae. Gak perlu tahu. Yang penting awakmu kerja sing giat. Bayaranmu cak akeh. Oh, nyoh bayaranmu aku bendino kon tagih bosen, Rek. Iki duit sawi ambek ngewangi kerja duwi ya. Piro lupa 6 8 9 10. Iki kok ae awakmu. Tas perotek. Aku dikek lur. Iya iya. Kuwi awakmu pirang dina wi? Aku 3 minggu kan. Oh iya. Iki awakmu bayarane 1000. Terus bonmu iki 1000 selawe. Awakmu iku men selawe wi. Loh. Kok akeh men? Iki catetane. Mbok gawe opo? Duwe iku sing eman ngono lho. Terus iki opo iki? Dibayar apa dipotong? Potong didik-didik Lah dipotong kan. awakmu bayar aku selawe. Waduh duit takan Oh aku iya weh. Tak potong 100 saya ya. Awakmu nrimo anu sing selawe gen tuku rokok ya. 2 loro 3 4 5 6 7 8. Dong ae weh. Kita potong 100. Sing gemi ngono lho duwe dhuwit bae. Mbok gawe dulinan opo sih wi kok? kaya apa sih? Lho entantet-entantet tok ae. Oh, no tak ke top-top iku. Wis kerja sing giat yo. Oke. Matur suwun kan yo. Iya wis, heeh, oke.